kono pating nang kene to? Heeh iki Kang. Samang wis ngono apa? Asko sawah kuwe. Nggo liting apa ora to samang? Apa? Ayo tang liting ya karo jagon-jagonannya. Dadi napa ngoyo? Ya, Kok mlaku ta Kang samang saka alas? ngono pari nyemulano mlaku kuwe. Wis bolak-balik ketatalang. Dadi nggawa pit lunjuke yo dadi wedi. Kabare ki ana 2 taun meneh arep dibangun kok ora bangun. Golek-golek ki dianggarake dikorupsi perangkat karo lurahe. Ngono Kang samang ya aja suudon aja omong sak karepe dhewe. Soale kinyong ya rada ngerti wis dirancang tapi pancen urung tekan anggarane kuwi anggarane kan ora setahun kudu dadi nek samang ngomong kono engko dadi fitnah nek ngantek krungu warga liyane. Ah ora ngandel pari. Mesti ki tetep ana ora penake tetep dek nganu lurahe karo perangkate. Nyokaya setengah ora percaya pari. Ngono Kang. Nyong wingi krungu berita nang TV anggaran negara iki terbatas apa meneh kok anggaran daerah termasuk wong dhewe kuwi terbatas banget. Apa meneh wong dhewe bangunane kan ora mendak bangunan dalan tok, gawe perno-perno ora mingkine tok. Ning ora ngono Kang Rine senjenane kenangke tetep nganu yo ngurgake warga. Dadi sing ngambah kene iki wis bolak-balik akeh sing ketatalang. Kaya setengah ya tetep ijo curiga urung percaya. Ngono Kang, ki dhewe nek gemeder kene angge nono rampunge. Luwih apik dheweke engko takon perangkate utawa meneh dhewek ring kantorang wae. Njaluk penjelasan Pak Perangkat utawa Pak Lurah. Dhewek men genah nimbane mentok gemeder kene dhewek nono genahe tekan engko kae. Ngono pari apa dhewe sing mangkat rono apa karo ajak kanca apike? Ya ring kantore ora apa-apa ya. Dhewek ya karo ajak kanca sing rada genah wong rono ki ora demo dhewek rono gak njaluk penjelasan men ngerti dhewe cara takoni warga iki ngerti ora sak-sak sing jawab. Oh, kae malah Pak Lurah kae arek liwat kene iku gajal takon Pak Lurah men genah nimbang Kang Elang rono. Andi to pari? Kae Daliran po ki. Iya ki. Bidang apa iki? lagi jagon-jagonge Pak. Ini iki ndi kopi ini orang nggo kopi sisan. Oh, wis entek mau kok. Pak Pak Lurah. Nggih. Mas, po Nggih. ngati-ati. Nggih. Iki ana apa sajak? Gayeng sajak rame temen ana apa? Anu Pak, iki kaya niki rada kurang percaya wong kabar-kabar iki bisa 2 tahun kok udah diterusake to Pak. Nganu Pak, sing jenengane pembangunan nang desa kan ana tahapan-tahapane Pak. Diawali saka DURKP. DURKP ki daftar urutan kegiatan pembangunan. Daftar urutan rencana kegiatan pembangunan DURKP. Tak turun pun RKP. RKP ki rencana. Jadi sak turungan kan wis ana tahapan-tahapane awal saka satu DURKP kuwi nang mostus-mostus arah dusun, sak dusun. Tapi minimal tuh 2 tahun, Pak. Jadi nek rencanake saiki DURKP kan minimal 2 tahun kayak jadi bangun. Jadi ora iso sak-nyet. Saiki ngomong saiki dibangun ra iso Pak ngomong apa-apane sing perlu dijalani. Apa meneh saiki kegiatan desa, anggaran desa kan dibagi. Nek ditonton saka anggarane jumlahnya memang akeh. Tapi semua anggaran sinan desa kan dibagi-bagi. Dibagi patang bidang pemerintahan, bidang pembangunan, bidang pemberdayaan, bidang kesejahteraan masyarakat. Jadi orang itu langsung bisa bangun. Iya, saiki nganu bangun saiki ra iso. Perlu ono rencana-rencana kerja sing perlu dirangkul menurut undang-undang dan peraturan.
Jadi yo nek masyarakat ya saiki ora iso ngene saiki. Sing jelas yang matur nuwun banget ono warga nek sing ora jelas tapi takon. Terus yo ngapura Pemdes ngenai informasi berarti burung iso tekan isor nek isih ono pitakonan kaya ngono. Kuwi Kang wis oleh penjelasan saka Pak Lurah, ceritane anggaran desa kuwi kono kuwi dadi ora iso langsung sak jejak kaya ngendikani Pak Lurah kaya mau kuwi. Nyongan duwe panggraita nang ati mesti ki masyarakat mesti ngarani nek anggaran ki mesti dikorupsi lurahe sak perangkate mesti ngono kuwi. Ini mesti Pak Lurah nek kaya ngono ki tetep mesti wong jenenge kabeh wong ki tetep curiga bangunan ora rampung jek kaya ngene. Ngene Pak, apa meneh saiki ono program ono kaya aplikasi sing jenengane Jagat Desa. Jagat Desa aplikasi sing saka kejaksaan. Jadi kabeh kegiatan sing ana nang desa itu dilebokke nang aplikasi. Kuwi iso ditonton wong sak Indonesia. Jadi nek kon kaya marek korupsi arek penyimpangan penyelewengan ki kayane wis ora mungkin. Insyaallah nyong bagi kepala desa sing cari cak perangkate nyong insyaallah ora bakalan korupsi, tetep arek amanah menjaga kepercayaan masyarakat membangun Kunjung Sari. Nek ngono ya wis matur nuwun Pak Lurah nek wis samang nggenake sakmono kae yo saiki yo wis maksud tujuane desa ki yo wis genah. Nek samang wis genah kono kuwi engko nek cara ana sing takon warga ape dijelasake nek kurang jelas yo jek kantor desa sisan men luwih gablang. Nek ngono yo Kang nek wis kaya ngono yo matur nuwun. Ya ngono ya. Muga-muga apa sing tak omongke nembe sampean paham. Ulung nek ana warga liyane sing kurang paham dijelaske apa sing mau tak omongake. Yo ya nyong kayane ana acara nang kantor, yo pamit monggo disekicake. Matur nuwun nyuwun ngapura informasi ora belum bantu tambahi. Ngapura Pak Lurah ganggu. Ora dadi opo. Yo,